Baran, ini lo. Ono apa li? Aduh gawe gansingan Gusti. Mah aku setiap regane larang kalau metu jajan wae. Alah, gawe kopo kak ae, gak usah tuku. Kowe iso. Iso, go. Kepiye carane? Saiki pembagian tugas. Kali mek pokak, orang mek sodo. Oke, Bos. Kilo apa kae? Ila sagene wis. Gampang kok kene. Kari pokake disuduki sodo, wis dadi. Bola apa iki le? Nakal raja aja. Kene lho nak melu. Wis dadi. Ini ya? Weh, jos gados. Bajal main no. Wow. Ayo saiki bareng-bareng aku sing dadi wasite. Ayo. Ayo. Siap? 1, 2, 3. Waduh. Kenapa ora iso? Aku menang. Ayo, Nek. Ayo. Yo. 1, 2, 3. Aduh.